Awi mau, awi mau, awi. Malah tikus. Awi mau. Kayak iso mengocang kemilat lah. Bingung ya. Lah malah tikus. Terwelu lho dasar. Dijob ganong ya gue ganongan toh. Ora terus nyilih bandane kancane ngono kuwi. Cek. Lah wis joget uwape metu duntah. Ketok digagah-gagane lho. Tang ding tang ding tang ding. Kabeh nggawa kenean wong yo ganongan. Lah kowe iki malah nggawa Awi mau lah jare wong kok. Ngambil tuwa kuwi payahe sik teri lho, Met. Dimang. Met, burimu. Kowe kene ta? Maju, untuk maju. Wong yo wayahe metune iki danongan gek ndang piye ngono wong yo wetune yo ora dhewe. Wis joget api-api malah kaya nggawa konoan bingung. Aku yo tak cukup. Kanca-kancaku kan yo gagah. Setidaknya aku medeni ngono lho. Aku mau. Wong kaya aku ora ngedeni. Lah. Gaenane tak bulune dawa kaya kaya apa ya? Kaya unta malah. Yo joget ki mengkudune. Lah kok entek ning gawe kunoan kok manut kaya ning mburi genah dhewe mang wis briefing to. Heeh. Metu bareng-bareng. Gawe ganongan ben ketara kereng. Lah topeng omah, topeng kucing. Ndi kuwi mau, kuwi ujug kucing. Lah apa? Kuwi ngono nyambek. Iki, piye lanjut joget apa? Joget ya, ya wis. Ya dan ben cah joget tak kan. Yo, ayo. Yo dan, aja tuh.
Kamu tuh. Ya biasane ganongane bene tiang-tiang mriki iki ya roh atraksine dhewe. Hah? Wis to, mau minggir ganti aku. Bar aku sampean terus terakhir kayak jalan. Iya, kayak tuh wis kuwi ya. Ya. Yo Mas Don. Oh. Beri tepuk tangan yang meriah buat Asieto. Atraksi berjalan menggunakan tangan dari seorang manusia berkepala tupai. Inilah dia Mas Beto. Atraksi yang sangat luar biasa. Loh, Nyapa kok mandek. Nyapa kaya bablas. Jame iki lho to kowe iki posok. Lo paham jam iki. Emang muni apa emang kaya atraksi yang sangat luar biasa berjalan menggunakan tangan dari seorang manusia enak-enak yang terakhir berkepala berkepala apa mang? apa? Enak sih nggak beres iki Bu ini mau. Oke, berkepala apa? Loh, aku tak omong ya dhewe, wong-wong loro. Wong-wong sing ngomong ngerti. Tenan po? Heeh. Lho wae ngene iki palah wes tenan rambutmu jan tenan. Ngono. Ya tak semangat neh. Yo. Semangat. Oh. Beri tepuk tangan sekali lagi. Inilah dia Agus Roy Santoso. Corai. Oh. Persiapan peserta nomor 3 yo. Oh. Ayo atraksi. Gantian ganongan terakhir. Iki lho. Asli. Biar lo ngono lho maju lho. Yo, biar lebih semangat minta tepuk tangannya dulu yo. Monggo para penonton beri aplaus. Oke. Yo, Oh alhamdulillah kasih tepuk tangan. yo, oke. Tepuk tangannya dulu yo. Wes ya. Minta tepuk tangan. Ayo. Nah, ayo. Kowe iki maju joget terus ana atraksine apa piye ngono ora mek agah. Ngopo malah ngono? Tepuk tangan ben semangat. Ayo. Lah iya mesti tepuk tangan iki mengi. Wes dang lek nang dang dudono sautomu. Wes. Ngendi? Weh, wis atraksi. Rono. Kowe emang wis auto yo an. Rono. Kali berantas ora lho nyemplung kok. Aku mikir. Karek ngomongi wayang joget. Ngono ae dadak digetak-getak
nyapa lho. Jane iki salahku apa? Kok karek omong, met wayang joget. Iki kabeh catur wis joget. Wis, saopo. Kok karek omong. Dadi ki aja aku mau getak-getaki ngono kuwi aja kono kuwi. Ngono kuwi lek sampe ngono kuwi, ngene dikira aku iso joget. Maksudnya mangi penek. Lah iya aku tak joget, ora sampe getak-getaki. Kok lek sampe aku ora joget nang kene, ngisin-ngisini. Maksudnya ki penek. Bengi iki dalam Cangkeme ngomong. nek ngomos terus aku nunjukan. Iya yo tak joget minggir kabeh. Kalau wis ngawe-ngawe lho. Sampai bengi iki aku ora iso joget alah sak atraksine ora izin kowe ra izin. Lah iya, Bengi iki kadate apa kowe ra izin kowe? Ajate apa ki, Mas? Kadate ngresmekne kuwi lho, degan kuwi kuning-kuningan lho. Wis gelem muwah ki alhamdulillah kuwi lek nyebloki sirah. Iki lho, tedak Tedak Sinten? Adik Alkendi Alkendi Kinan Kinan Elso Setiawan. Setiawan putrane Bapak Setiawan. Nggih, niki mesti ngundang joreng. Ora. Undang jaranan Satrio Turangga Muda. Maksudnya pas tedak sinten anak bandut iki lho, Cah, jenenge Oh, joreng. anak badut. Heeh, tak kayakne to kene to. Wis to. Ngundang jaranan Satrio Turangga Satrio Turangga Muda, wis mugi-mugi Heeh. adik Kinan, ya tulane Kinan Jo. Kinan. Dadi wi lho, Al wi lho. Adik Kinan pinaringa sehat. Amin. Muga-muga pinaringa lancar rezekine. Amin. Apa nih, Mas? Muga-muga dadi putra sing soleh lan solehah. Lanang kok. Maksudnya sok duwe Soleh- bojo sing solehah. Apa? Apa ya pokok sing lek menurut. Suwi. Ya pokok lek Durasi kok ora ndange kata-eket. aku ya serdongane. Ya muga-muga adik sapa Kenan pokok kedepane bisa berbakti kepada orang tuanya. Amin. Nggih. Apa? Oh iya. Wis sebenarnya iki jatahmu. Oh iya, Bang. Oh iya, anu, kowe adol rai ning ngono pokok. Ora. Apa? Iki ndak apa-apa. Iki ngatuk berbakat dadi manusia silver ngatuan. Ngono. Yo, Mas, piye iki? Iya, tak atraksi, minggir dhisik. Piye? Ya kalau diawe lebih. Oke, kayak diawe. Kalau brek diawe apa dijotos lho. Ora lah. Orang ngeweki saweran. Iya, iya. Samperan. Terima kasih dulur-dulurku bolo-bolo ngopi yang sudah hadir sehat selalu. Yo, wayahe closing, Bro. Loh. Piye? Kalem, Ro. Kancamu tulung ngono dhisik duwe. Wis bene wis penting duwite iki sesuk biasa. Masuk apa? Mekar. Ini melu kono apa? Piye? Wis dicabani tomburi Mas. Oh lah yo, Amit. Napa? Ah. Ya. Kowe aja mengecewakan antusiasnya penonton loh. Pak Poco men. Dek rene sik. Ah, Ingan, Puan. Ingan. sing ndi? Napa? Ya, biaya arep jemek. Ora apa-apa. Ah, iki adik ganteng. Terima kasih, salim sik. Nah. Wes, Met. Wes. Wes. Bakul pentol ae. Malah transaksi. Ayo Mas, munggah. Yo. Oke, Mas Don, yo tarik.
kono kantor pusat tok lele. Hawi mau. Rar. Imbel punang loro salendra sepret pelo jaren kepang nyongklang marae ngigel macan mangap megap bujang gantong kaliya kipra pos condong magunaan reyok pranyata gawe gembira simpali Maria lapangan Pancasila Semarang Kumandang pranyata sarabaguna swasana rakyat gede sebatangan wajangan bangun serobutan bukan desa ngadesu saben dina minolayu simpalima miguno upacara
Uji Garobe SPM lagi Joreng Awas Rock. Hamba Jaya Brata Singa Kumba Pranyata Candaan Sumusuh perasa sedih. Wow Awi mau malah What SHM Lighting Elsa Pro Audio. Wow. Tadi digawa langsung. What? Sing hati-hati. Wah, loreng. Awi mau baloreng. Baloreng. Gok
Gogon cancel. Gogon kekel. Gogon cancel. Enak menyan. Rar. Loh. Satrio Tronggomudo. Awi mau. Oh. Iki lo sing asli, Cuk. Waduh, muncul metu.
wong kene mulihku wong bagus aja lali lelakuku Satria Turangga Muda Nggak mau kah? Suaraku sayang Elsa Audio, Safira Lekting, terima kasih luar biasa. Langsung saja kita tampilkan artis-artisnya Indonesia bersama Satrio Turangga Mulyo.
Iya kleru saiki. Ukate saiki. Wes kadung lunas. Sepurane bos gundul ya. Satrio Trokomudo Elsa Audio, terima kasih luar biasa. Safira Lente Ayo Om Gogon sing duwe Gelegere sak Jawa Timur Indonesia singkat yo. Saben dino anane saya cetha mung sira sing angen-angen asyo ibarat langit lan bumi bakal tak perjuangno kanthi dadi siji. Goyang masih pasrahno atimu enekno tresnomu bakal tak jaga sak dawane wektu. Sumirang teko gawa kabar bahagia barengi lagumu nyedak ning
Satu lagu, oke. Oh sudah. Para kadang sutresna budaya kang telah putri kang